Gue mau seko happy happy ki seneng. Happy, iya. Nah, berarti cinta. Aku happy kowe. Nah, kowe cinta sehono. Oh iya. Han. Wah, lagi. Pripun? Kok ora tak tututi sih? Hah? Ora tak tututi. Agonku arep tak tinggal nulungi ki gonku ya klebon. Iya. Ora apa, Mas. Ini tantangan babi. Sih, kowe ditututi Alisara kecekel lho. Hah? Ditututi Alisara kecekel mau nganti bingung lho. Cepet ya ngono kuwi. Ndek berkeliaran iki aku udah dikudunge ning ngene. Dari atas turun ke bawah, Mas. Heeh. Ngliwati kalen. Kalene gede, ana kalen po piye? Kok kalen kok? Ya iki tetulung ning rapek ya iki. Irekane tetulung ning ora becik to, Mas? Ora becik kok ya. Lah mulane tak singkiri Mas sing kaya ngono. Nggon ngendi mrambate? Engko ya. Jo ning kene akeh wong. Eh? Oh, kuwi, piye? Malu. Kok padha aku? Padha aku isinan kowe. Isinan ya aku ki isin terus iki. Engko nek ra ono wong ya. Ya. Syukur ra ono kowe, ra ono aku gek ra ngopo-ngopo. Wong wedok dadi bupati ya wis pirang-pirang. Ya. Sing ngurung ana iki wong wedok bong supit. Ha iya. Kuwi upama ana oleh ngethok malah gampang. Iya. Dadi nek kira-kira ketok angel tegoleke bong supit wedok iki malah wah malah njur cetha kae. Iya. Ya pancen bener ya, Mak. Iya. Mula iki dadi srana apa jeneng iki dienggo conto karo para kaum-kaum perempuan di tempat yang lain utawa di daerah lain, di dusun-dusun lain. Dadi acara apa-apa iki ora mung gumantung karo piyai kakung. Nek pancen piyai kakung wis do lemes-lemes, wis do ora ana gairah nganake utawa apa-apa acara apa-apa, lah diganti kaum perempuane. Lho nyatane eneng karep ben kene iso kelakon kok ana? Iya, iso kelakon luar biasa. Apa sing gawe panggung bareng ya piyai putri? Aku dhewe ora ngerti. Kita ayo apa terompo? Ayo. Maksudnya, belakang ini dipidak lagi lentur-lentur nulu. Iya. Neng orang apa wanton kuat kok nong? Iya. Matur sembah nuwun tanpa pepindan yo mak. Iya. Turiki, sing mahargyo acara yo kuyu jupe iki mau sing diaturake promosi wisata uraming poro makhluk menungson. Iya. Ning klebu kewan-kewan bengi iki jan padha metu kabeh. Laron iki biasane sak jam ro jam wis entek iki kit mau jam 8 tekan yaene ora ana enteke. Ya, ya ora apa-apa, Mak. Ora masalah no. Aku sing masalah siji nek perkara ning rubung kelir iki ora apa-apa. Ya. Sing dadi perkara iki nek tiba ning ngisor terus merambat, ha iki cilaka no. Iki kit mau wis gendak-gendu. Monggo aku wis nggawa ula lho. Ya. Kok mesti do ora wedi ya? Ya wis ben kok ya. Haulamu wis jinak. Wis sing ngomong sapa ora. Ora sok ngarang. Ya iki eneng bintang tamune. Heeh, penjane Mas Sehono. Ya wah, seneng aku ngri ketemu Sehono. Ya. Matur sembah nuwun. Ayo padha di dados kaju meneng. Ya. Monggo-monggo Mas Sehono. Tindak pergi katuran jumeneng seono saking imo kiri masih ono lawak sejati wah edan wong gleleng kowe ora dirubung laron sampun ya Mas. Wes piye? Monten ngandhap mah mboten laron. Apa? Larone ilang wulune, rubung semut mlebu wedang. Ya ora apa-apa. Anggih kangge tes-tes. Laron kok nggo tes-tes. Ning yo pancen jaman biyen iki ya dadi panganan tenan. Lah anjir. Ya mesti ngalami jaman nek esuk-esuk tangi gregah digugah mbokne terus garu ana laron. Wah nggawa plastik. Aku ya nunggoni. Nika anggere barudan nika biasanipun. Tak tunggoni engko nek wis entuk akeh tak apa nek nggon tambir dikopyok ngono terus ilang wulune bar kuwi ceplok indok wah tanjo banget syukur sak wulune wah jan ya ora ana mangan laron kok wis tak lo nek mangan wulu kowe dadi iso mabur ngoten ha iya ora wae nggih ceplok indok
terus digembrot apa-apa niko siapa? Gembrot dicampuri kambil nggih. Oh niko pun tahu niko nggih. Campuri kambil nggih. Wah wis enak banget kangge gizi nggih. Nggih. Ning iki ya metune paling singkat dhewe lho. Nggih sak iki lho uripe laron. Pripun pripun. Lah iki ki meng urip sedhela kok. Metu jedul, mabur, gue terus ngecul ke bulune, terus rintik-rintik kayak gue mati wibisan. Mesak tinggi? Mati. Kok yo mati ngono? Lu kabeh ki bakal yo tekan kono kabeh ki. Mangke, sing layat yo laron-laron gitu paling. Wah, aku orang genah ke aku kok. Betul ki. Orang kok tekan sing layat barang. Kena. Lah wis pen orang sing layat apa orang? Rangke nek. Wong nek laron niku mesti nggih wonten pimpinane to bandrongane bareng. Ana. Oh, nggih to lah aku nek aku yo tak golekane engko nek ketemu tak duduwi sih. Nah anu sareng-sareng mawon napa goleki ngidul-ngidul riko nek wonten. Ngidul ngendi? Lho, ngidul ngendi? Angge nggih nungso mudan, Mas. Anggere barudan do metu. Iya, Mas. Iki ujupe promosi wisata. Promosi wisata nggih. Heeh, Dinas Pariwisata bekerja sama karo menyane Bapak Joko. Pak Joko sapa? Joko Purnomo. Nah, nggih. Jeneng Joko iki pirang-pirang. Lah nggih kula mun Joko nggih. Joko sapa? Joko Seono. Nggih. Kowe kok ngleleng nek Pak Joko Purnomo kuwi anu apa jenenge DPRD nggih provinsi. Sarengan kula riyen nggih. Oh iya mbiyen yo nyalon to. Sareng. Oh. Sareng riyen bareng-bareng jagoi. Nggih. Jagoi Pak Joko. Oh kowe mbiyen ra nyoblos e. Lho. Anu Mas Ajeng kula coblos kok atos. Kowe padha karo ngunekke Pak Joko Purnomo atos. Lah ra kanca e. Kancane kaniku. Wah, wow, kancamu ya? Lah nggih. Oh. Mulane wis dadi pimpinane nek kanca nggih tetep kanca ora kudu. Nggih to Pak Joko. Heeh. Mm-hmm. Nyatane ya isih di karuhke kula matur nuwun sanget. Wah, nek aku malah wegan di kanca kaya Pak Joko. Pripun to? Di kanca wakil rakyat ki malah kowe malah bangga ya. Bangga, Mas. Anakku ora. Lho, pripun? Seniman ki nek iso kancane sithik. Kok sithik? Aja oke-oke. Nganggere kancane oke. Nggih. Mulih do nanggap ning do njaluk tulung. Lho. Nganggere teko ning nggonmu sih, ndakel ning nggonku ya sih. Oh iya, ora mesti tak takon pira sih ana. Wah, ngono cah dhewe sih wis gampang kok. Kuwi mangkat. Nganggere kowe bareng ngomong celet-celet ming sithik. Ah. Niku klentu, Mas. Kok klentu? Niku berarti kula niku mah harga kula niku mah luwih tinggi. Lah sugih aku to dadine. Karo? Karo sing pimpinan mau? Karo sapa? Karo Pak Joko. Ping muni ngono. Wis sudah aku wong njuk tulung kok. Ha nggih to. Ha berarti mboten napa-napa, Mas. Ya wis ora apa-apa. Sing penting menika kabeh mlampah. Nggih, dadi kesel kabeh malah. Nggih. Malah bingung kabeh kesel. Ha iya. Niki mau jane kula ajeng wonten ing ngancani ning sapa? Ra ide. Calon bojo kula riyen. Wah. Nggih. Ah kok ora sida? Nggih ketua panitia Mbak Dwi. Oh. Ah kok ora gelem ngapa? Nun? Ora gelem ngapa? Ah sidane dadi garwane Pak Joko. Oh. Gayamu. Oh kowe rupane kaya. Ha nggih. Kula niku eleke kur muntir, Mas, nggih. Coba ora muntir ngono kabeh do kepencut. Waduh. Ana. Aliri aku ki jas e. Kadake. Ate nek wis tuwa. Iki ta? Mbiyen dek enom aku ya nemoni ya. Lah nggih to. Merangguli yo seono mbiyen dek enom bagelan paling bagus iki ming seono. Lah nggih to. Iya. Ora ono lho. Putih awake putih. Nggih. Anteng. Nggih. Nonteng blentong putih Mas niku. Heeh wong kadas to. Niku buras. Malah buras malen. Ha nggih yen ngapunten jek. Menika wonten awala Mbak Seono. Oh jek. Ya sugeng dalu bucange. Saking Pak Parjo bakule areng krebet. Oh. RT 05 Sendang Sari Pajangan. Eh, kancane mbokku kuwi mbiyen. Lho. Kok kancane mbokmu? Ah, mbokku mbiyen nggih adol areng, Mas. Oh. Iso minterke anake. Iso nukoke apa-apa. Dadi sampean sekolah bareng iki mergo sekolah dodol areng. Lho, THR punya, Mas. Terminale riyen ten THR. Oh iya jaman semono. Lah nggih kula ten riku. Tau katut gegarok, Mas, kula niku.
Darani kere ya. Akeh turutan anu niku perko nek riyen nggih ngamper toko. Nyuwun lagu Gubuk Asmara. Oh nggih. Nyuwun pangestu anggenipun sadiareng pinaringan lancar laris. Oh lancar nggih nggih. Ya nggih Mbah saka Pak Parjo. Pak Parjo. Parjo ki eneng sing supir, eneng sing bakul larang. Ah nggih. Eneng sing pengrawit. Yes Bapak. Makelaran. Saking Suratman Glundung nyuwun tembang Sesideman ingkang nembang Mbak Tatin. Kitun salam kagem sedaya penggemar Ki Seno ugi kanca-kanca rondo RT 05 guyub rukun murakabi matur nuwun Suratman Glundung. Yo wah wis Mas Suratman Glundung. Iki ya neng nek ora iki mau. Namung Glundung to? Iki apa isi ana iki apa? Aduh. Wah, pripun? Ra iku mung nggo encak-encokan. Napa kula goreng keryen? Seta. Nggih. Sugeng dalu menika. Kula saking rincang rondo Pak Joko Purnomo. Oh iya. Nyuwun fragmen Joko Kendil. Oh iya, Joko. Mbah Seono karo Mbak Tatin. Oh iya, wis diaturake. Wis Joko Kendil iki sego ngisine. Joko Kendil kok sego piye? Fragmen ketoprak karepe karo. Oh, ta kok nek kendil isine sego. Kudu kok durung ning panganan. Ah, nggih. Iya. Yo, Mbah Seono dikancani men semangat no. Yo. Ace. Men semangat. Iki ono sing nyuwun lagu Gubuk Asmara. Yo, diaturake sik karo Mbah Seono. Ayo. Nggih, Gubuk Asmara. Mbak Elisa. Yo, jumeneng Mbak Mangga. Nggih. Dalu, Mbah, Pakde. Eh, sugeng dalu no. Nggih. Ah, piye gendong sih, Mbah? Boten kula mlampah piyang Pak sakit to. Duwe sikil yo. Apa kono tangan. Nggih niki. Kok nyelot ceking. Kok ceking to niki kula tambah gendut to, tambah lem. Ceking ning kenceng apik, Nduk. Oh, kenceng. Ta wong kuwi sehat. Yo nggih. Tangane lemu glombyer. Oh nggih, kedune. Aku wong cilik ning kenceng. Kenceng. Cilik ning kenceng. Aku ngono kuwi. Nggih. Wangun nggih, Mbah. Eh? Wangun. Oh, wangun. Oke, wong aku rumoso elek ya wangun. Coba aku apik ngono ya rada. Nggih, iki ngaturake napa Pak Seno? Gubuk Asmara. Gubuk. Gubuk Asmara. Aja gobok. Ya, gubuk Asmara. Asmara. Asamurat. Asmara. Gubuk aja kok nek gubuk iki wis ngarani omah cilik. Nek gobok iki apa? Gobok. Eh. Tapi gobok kok bodho, kuwi goblok. Nek gobok, gobok iki kuping. Oh, gobok iki kuping. Kuping goboke ra ngrungokke lha kupinge ora. Kupinge ra ngrungokke. Oh, gobokku, gobokmu, gobok. Gobok, gubuk. Saking ukehe laron nganti wondoe golek laron wadahi plastik iki. Ande grameh ajake nang omah. Arep digawe Mbak Tatin kuwi sing calon Mbak Tatin. Oh. Sesuk didadar kek ndok 8 rak akeh. Ya, Gubuk Asmara. Nyingkar nyingku lagumu. Oh, inceh. Lagumu mandek ya mandek, aku kur manut kowe kok. Jak mandek ya mandek. Mandek ya mandek. Toplas ya toplas. Santong. Sing penting happy. Happy. Waduh, aku happy. Happy ki apa? Heh, seneng, Mas. Oh. Wis pinter. Poso Inggris iso. Heeh, seneng gedang goreng ngono dadine happy gedang goreng. Ngawur ya. Aku happy gedang goreng. Ora apa-apa ngawur justru malah lucune iki alami kok. Ning rak runtut, Mas. Oh iya. Nggih. Antaranane kuwi mau happy. Antaranane iki apa? Antaranane? Antaranane. Antarane? Antarane kuwi mau saka happy, happy ki seneng. Happy, iya. Cinta. Berarti aku happy kowe. Nah, kowe cinta Seono. Oh iya. Ning aku gemang. Waduh. Kaya deh. Megah. Ngopo kowe gah? Kok retok-etok to?
Kowe tok ngerti nek dapusi kok. Lah ndur, kowe tok karepe tenanan kok piye? Lah karepku ki yo nek omongan ki sing serius. Kayamu yo apa areng apa Elisa? Lho. Engko ra iso naik. Duwe apa? Lho, ora duwe rapone sing penting taraf-taraf hidupku ki bisa naik saka Elisa. Oh ngono. Edan? Aja. Taraf hidupmu iso naik mergo Elisa. Elisa. Berarti kowe uripe melu Elisa. Lah kudune ngono, Mas. Kowe aku njunjung derajat Elisa. Oh iya. Atase wong wedok kok iso ngayani wong lanang. Lho. Ngono lho. Awu wong lanang sambar gelap koyo ngono. Lho, pripun to? Ayo ora wangun sing kudu ngayani iki wong lanang. Sithik akeh wong lanang kudu ngayani wong wedok. Lah, oh iya. Ora wangun ben diwangun Elisa. Elisa. Ya, wis zaman Kartini kaya. Dadi gentenan sing ngayani sing wedok. Seneng tenan to sak aku. Aduh. Piye, Mbah? Gelem pura? Ya ning aja ganti, Mbah. Hah? Terus aku ngundangnya apa? Dedi apa ngono? Oh, Dedi. You know how much I love you. Piye, guys, ngaku tembung I love you iki? May I love you. Cari happymu. Ayo. I love you apa artine? Aku cinta padamu. Oh ngerti ya, pinter. Aku terus noko wedi. Ya semuanya uko aku kakang mas. Aku tapi yo sajane ora pati yo ning kenteng yo kudu kulino aku yo saiki dadi tresno karo kowe. Yang penting sekarang happy. Kaya kowe mbiyen. Kaya aku? Mbiyen kowe iki karaku nyingkar-nyingkir. Sik kok nyingkar-nyingkir ngene? Ning saiki gimana? Saiki kelem tatap-tatapan. I love you. Oh. Mapeng. Aku kinjeng tangis. Ning semyen ke muta. Pripun? Kok ora tak tututi sih? Hah? Ora tak tututi. Anggonku arep tak tinggal nulungi iki nggonku ya klebon. Piye? Ora Mas. Iki tantangan bagi. Sih, kuwi ditututi Elisa ra kecekel lho. Hah? Ditututi Elisa ra kecekel mau nanti bingung lho. Cepet ele ngono kuwi. Ndek berkeliaran iki aku udah dikudu ngene-ngene. Ben mati sih san. Tok ngene wae mati kok. Digapake sih. Kaya. Tak gese nang ngene lho Mas. Piye? Ka iso kronologine piye kok iso kaya ngono Mas. Nang weteng kok nang endi kok. Aku laron ki tujuane dhewe-dhewe kok. Lho kok iso tekan weteng tujuane nek dilaron? Lho, mau dari atas, Mas. Uh-uh. Dari atas turun ke bawah, Mas. Ngliwati kalen. Kalene gede, ana kalen po piye? Kok kalen to? Oh, kok ana kalene po piye nek? Kaya mabur ning jaba kuwi ning jero ding ya. Dadi lah masuk menurun ngono lah. Menurun arep menurun meneh wis kena sabuk. Dadi mandek ning kono tok tekuk. Ngek. Oh ya engko mati dhewe. Ora sapa-apa. Isih risi apa kok? Isih. Dorong mati-mati ya piye ya? Ya tak tablek ya piye? Pardi. Ya iki tetulung ning rapek ya iki. Irekane tetulung ning ora becik to, Mas? Ora becik kok ya. Lah mulane tak singkiri Mas sing kaya ngono. Nggon ngendi mrambate? Engko ya. Jo ning kene akeh wong. Oh, kuwi, piye? Malu. Kok padha aku isinan kowe. Isinan ya aku ki isin terus iki. Kok nek ra ono wong ya. Syukur ra ono kowe, ra ono aku gak ra ngopo-ngopo. Karek temet. Iya. Diano saya ono ya. Lelampahan kang kahuri.
sawah sar medun. Aku kudu menghindar ngene iki engko nek ana. Pokoke tak tameng isa. Iya. Tak tampleke mengko. Iya. Jane nek ana plester gampang tinggal di plester kene wis rampung janene. Ha iya. Nek ana plester tapi ra ono. Nganggo jarekku wae piye. Tresna tulus nadyanengku buk as moro. Ya. Dados. Dados kok. Dados. Dados. Kok ngono aku krungune padas. Ya. Yen lewat aku kelingan kupengke biyen tak goleren ning cekak kapan lisan warna apa tanda kasih sayang.
nyopot ta ya. Semangat nggih. Semangat. Pon gubuk lho niki mau. Gubuk asmoro. Nggih, pon happy-happy to. Happy-happy ning gubuk. Nggih, kula happy kamu. Ah iya aku ya. Diriku ya happymu. Iya. Waduh, semangat tenan nek muni happy. Cek sampun pas enak. Nggih. Semenwan. Wong happy jeneng penyanyi kok. Ha iya happy ya. Happy kok sendang? Wah. Kae happy ini kok Mas. Oh, wis ganti to. Pun ganti sak konise nggih. Lanjut nak. Paniki ora. Iya. Ki mau Mbak, sapa jenenge iki? Elisa. Mbak Elisa. Iya. Piye kok kabare? Apik. Pengestumu wilujeng. Ya syukur. Iki promosi wisata. Dasare ngene iki nak digawe wisata apik-apik kok, Tru. Ya Puncak Pajangan. Hah? Puncak Pajangan. Iki meneng-meneng awake dhewe ning dhuwur gunung lho. Masa? Heeh. Kene iki Pajangan iki ya dhuwur gunung ning pegunungan, ora gunung-gunung tenan. Nah iya. Matur sembah nuwun tanpa pindhan karo Pak Joko Purnomo ya, Tru. Ya. Sing isih keparang percaya karo awake dhewe. Nah iya, ya sak kamat-kamat. Nek jane menjenengane ya mbok kena wis jelek, nonton awake dhewe iki jane wis jelek. Ning gandeng saka Dinas Pariwisata iki diparing awake dhewe ya awake dhewe ngari manut ayo. Ayo ora gampang kok ya sing jeneng ngayahi jejiban mongko meh saben bengi ta, Tru. Heeh. Mongko etungane piye sepuh iki nyebutake dalang iki pirang-pirang kudu iso menyakup ya ngelmu, laku, wahyu, payu. Ono etungane to, ana kudu dicakup. Ngelmu, ngelmune kudu jembar. Ngelmune wawasane kudu luas. Ngelmu apa wae iki kabeh iso dilebokke ning pedalangan. Oh. Laku, ngelmu iki tanpa laku ora bakal ana gunane apa-apa. Mula nek arep dadi dalang iki sangune ya kudu ngelmune akeh tenan. Oh iya, pertanian ya kudu ngerti. Pendidikan ya kudu ngerti. Lho, ha ta, ah iya. Muwi didasari nganggo laku. Ah, nggo nek wis lakune apik, prihatine apik, tapa bratane becik, mesti terus kedunungan wahyu. Ada? Nek wis kedunungan wahyu terus terakhir sengkari ngrasake penake ya kuwi payu. Oh iya. Ngono kuwi etungane. Oh, ya ngono ya. Iya, ora mengkem lintik tok. Ora meng sumbat sampe setahun ora mayang, setahun ora mayang. Ngelmune ya urung sepiro, lakune ya urung sepiro. Ngomah modang medeng kok. Arep payu. Nanti iso sih arep ngundang. Ha iya. Ngelmune kudu jembar sinartan nganggo laku, terus kowe itu wayu lagi mayu. Wene kedunungan wayu ki sak mubeng mingere, Tru. Wis ta? Iya, wis ta tenan kuwi jenenge wong kewahyan iki wis luar biasa pokoke. Iya ya, Reng. Iya. Lah, kaya ngono isane iso kecekel ya nganggo laku ya kudu kebak ngelmu. Nganggo nek kewahyan terus mingkari ngrasake le payu. Oh, ngono ya. Iya. Ora kok ujug-ujug terus ya sok kursi nggo nampa tamu. Tamu nagih listrik, Pak. Ha iya, nyatane ya 14 tahun tanpa sing linggui. Panjen yo ngono ya. Lho, iki aku nyesem kelmu saka dalang 10, Tru. Oh. Tahu mejang kaya ngono kuwi. Tak midhangetake tenan. Wo, ya panjen lakune kudu kaya ngono kuwi ora sembetengan ora biyen-biyen. Ora mung waton-watonan ya. Heeh. Ayo to. Iya. Kabeh panjen kudu laku. Ayo. Yo sinambi anu omong-omongan yo karo rengeng-rengeng. Maksude piye? Petro Petro ngono. Nganggo rengeng ngono kuwi. Rengeng-rengeng tegese ana gamelan wayang, Reng. Ayo ana, kene nontok ket wingi sore. Piye maksude? Ayo do dituthuk, do ditembangke tetembangan lelagon tur ana dasare ana sinden. Welo ana sindene wayang lho, ana. Weh, ya ayo do dituthuk sindene, Tru. Yo. Tegese diunekke. Haah. Da diunekke men nyuara. Ha iya, sindan kok dituthuk tengah. Nani bojone ora. Sembetangan. Ya gamelane dinyereng ya apik. Dasare ya balungane ya jotos-jotos. Kempule ya kandel, bonange ya wis pecah siji. Heeh.
wis nanggap darno mah mecah kebunang siji. Ha sing ngabuh cah mempeng-mempenge tundang tanu. Aku wis modar kae ngono. Bentet tenan. Ya ora apa-apa. Langsung tak ijolke telu. Weh. Bunang pecah iki tak ijolke telu. Aku bingung e. Ha iya. Ya wis ora apa-apa. Wis bentro mbangane mati kodhok lu wong mati umuk. Ha iya. Mbuh nyoto mbuh ora. Ha iya. Yo nembang sing kepenak. Ayo ngaturke tetembangan. Yo saka siji loro telu wae sing urung ketok maju utawa urung ketok nembang ming iki. Mbak Hana Pertiwi. Oh yo dinggo permulaan mesti apik. Apik. Seragame mau kleru ya. Heeh. Mm-hmm. Loro seragame sing kleru siji, Tiwi loro bolot. Yo. Ning trimo ngebut mulih terus. Nah, ya wis tekatan ya, soalnya aku membuat ultimatum toh. Tidak sinden, tidak piyoko, saiki kleru slagame aku potong. Lah aku motong sak oke-oke. Mbangane engko dhewe kaget weruh amplop telus sok. Allah mulai numpak Mio iki mah. Banter banget. Iya. Ya ora apa-apa ya ben men tanggung jawab. Lah ngono kito salahane aku le maca kleru e. Aku le maca ngisore. Ora iso mlebu ngakal. Iya. Ora ketemu alam. Ora ketemu nalar kok alam bareng ngono. Heeh. Pokoke ora di ultimatum. Ayo iki. Nembang. Men kepenak di sawang jumenengan lho. Waduh. Ayo. Jumeneng. Heeh. Aja gagas. Penonton sing nang kene pancen sudo akeh. Ning streaming saya tambah. Tambah teles. Iya. Awak dhewe iki ora mung ngaturake pasugatan kagem sing para lenggah menonton secara live. Iya. Langsung nang papan panggonan kene ning nggo ngaturake tontonan kagem para penonton-penonton sing do wis mapan ana ing streaming-e dhewe-dhewe mergo wis do kabotan utawa do apa jenenge ngiklasake tuku kuota. Heeh. Kuota, Pak. Hah? Kuota. Aku muni apa? Kuota. Kupengmu kuwi sing gelar. Aku muni kuota, ora nganggo eng. Heeh. Saru. Tembange apa? Ku ora sah melu-melu wae cangkeme ki suwane. Sinden kok meng melu-melu lek omong ora. Ku melu-melu. Omongane sing cah ora ketrima-ketrima ku. Kesawaban. Kesawaban. Tanggal aku setahun iki jan sepi tenan lho. Wis pelak taune. Aku rumah saku wis didoi masyarakat tenan. Sedulur wae ora nyambat blas. Ha iya, ya wis ora apa-apa wis jenengke wae. Yo. Naturke lagu apa Mbak Tiwi? Requester kathah ken beksa, Pak. Weh? Nggih. Kon joget? Nggih. Ya ya ora apa-apa. Kuwi pamundutan requester kathah kuwi. Maksudnya paling akeh kuwi iki pancen do kesengsem neh mumbeksa. Arep beksa apa? Kethek ogleng? Nggih. Hah? Nggih ora. Kethek ogleng wulune ora ana kok kethek ogleng. Maksudnya sandangane sing nganggo wulu iki ora ana. Oh bungke, ayo ora bareng aku. Suwe-suwe kok arep kurang ajar. Yo, joget apa? Sing nganut cendak mawon nggih. Apa? Napa ta? Joget cendak iki meng engko meng kaya Mbah Waluyo kae. Coba ngene dibuang ngono terus rampung ayo aja. Joget apa-apa. Rujak jeruk mawon nggih. Rujak jeruk? Nggih. Oh iya, rujak jeruk jogetane piye, Tru? Rujak jeruk kok dadine lempah. Nah suwe bapak ne tole wes to nong ning nong ning nong nong ning ning nong ning lho kendange alon nong ning nong ning nong nong nedelang tentang dung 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 dang tak dang tak dang tak dang tak dang dang dung tak tomblang ngono kuwi dadi beda. Oke ora apa-apa bawa ana sikek. Ya. Hangat dong nih.
ngelaju saka Temanggung ya. Terkes apa wi bapakmu? Nggih. Endi wong iki? Kelitah-keliti. Ngajar. Lah mboten ngertos kok wau. Gondrong. Hubungane apa ngerti-ngerti bapakne kon potongi maksude piye? Amen ketok besus ngono lho. Gondrong ning dalang. Ah iya. Wah nek mayang ngelingi ra jamak. Nek omong cepete ra jamak-jamak. Ajeng pancen ngene. Radong. Rajang-rajang. Rajang-rajang. Iris. Iris. Monggo iki sing urung maju Mbak Ria karo Mbak Iim. Omong sapa, Kang? Iim. Iin kok Iim mulai. Wah, omongane. Daleme kali persing, kali gesing. Kali persing. Kamulara. Race. Tan kendatan ya tan kendatan sah cecawes dengaran tatin melek ayo ngomongi badine akeh nanti ya. Muki ya. Muki ta tiacempi. Kowe iki nek urung mari tenan rasa mangkat sik kowe. Tipes ta kowe? Nggih. Tipes ki suwe lorone ki. Nek arep gampang ditambani cacing runtel. Dinapake. Digodhok kena digoreng kena digawe kopi wis kuwi bantas kowe tuku obat tipes ning nggon dokter-dokter kae dadekke saka cacing bukan kapsul karo ngireng-ireng cacing nah arep cepet mari ya kelabang ya Allah kelabang entu dasung kuwi wae nek tombo kok ngrekoso ah dane ngayal kok golek cacing sak kowe-kowe bapakmu kena duwe cacing ngamen klitah-klitih. Duh adahi nggon napa to? Ning pancen nek wong sing ra ngerti jijik medeni ning tenan kuwi aku ra goro. Sing didemek ngruntel ae lho, gedhi-gedhi ae. Kuwi engko diplotot, dilangi isine jerone, diplotot rut ngono lemah ilang terus digoreng apa digodhog. Terus dicampurke wedang nek ra tegel dombe. Es tuh ngapa ae kowe? Mbak Ria kok njer-njewek ngono kuwi? Kaya runtel weruh cacing. Wah, biasanya tinggal dolanan ini kok nara mancing barang kaya iya Duki Bunti nggih Bu? Aduh, mau taruh rawe soalnya rasa omong-omongan rujak eki nacer rujak eki nacar jarok megane ngopo ya kok tipes kok suwe lemari penurunan daya tahan tubuh wo dadi engko lemes-lemes kuwi pengembaliannya sangat sulit to oh iya tambane yo mung cacing kuwi nek demam berdarah jambuk nutuk wo jambu ae di jus kuwi nggo ngombake habi habi ati becak aku ngoyak wae kok awe radang e iya ya nenek darah tinggi aku di blenderke apa jenenge blenderke apa jambu apa jenenge kaos kaki
takoni kuwi lho pace. Pace. Nek dong suruh abang kae, engko apa-apa iso to. Oh. Engko mumet ya iso. Engko apa-apa iso. Ya. Neng layah lambah lambah. Bunging kok. Sakon tak anten dasmu lho. Aku omong apa aku ora sadar. Ora rupane Pak Joko kaya terus arep maclum ngono. Kula Jawa lambak rawe. Iya, warning kanggo ayu. Wis mulai ora gerak-gerak sing werna-werna. Lagi ambil muda. Jam. Aku mah bayang ke anak itu. Tak dongak-dongak ke turu ombok nih. Ya. Lanango ya tiru ombok nih. Wedok turu ombok nih. Aja bisa-bisa tiru bapak nih. Gak bisa bayangkan aku. Ya. Nora suwe bapak neto lewos teko ayo sing nembang dikurke tiwik men joget saka kidul desa kana. Thank you.
suwuk ngene wae do gragap. Iki padahal biyen nek cara simbah-simbah biyen nek nembang rujak jeruk iso aneh ngene iki. Entak tak tak danding tak tak danding tak ting tak tak ting tak ting danding tak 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 tung dang tak tak ting. Kliwat ning, eh? Kliwat. Pose enggak endi? Lho. Kliwat kok pose enggak endi ora? Kendangmu iki kliwat. Wis, Mbak Tiwi matur nuwun. Leren tipes soalnya. Godhoke cacing. Iya. Yeah.